Oke Mas Bro. Oke Bos, oke nang. Iki lho. Saben dino iki lho, saben dino jual. Dalane lho, walah kaya kali asat. Ngene iki lho, Bro. Lah. Nek kono mocar macet jirengeno lah. Dalane ya Allah Gusti. Bedino iki bolok ngene iki liwate. Nggih. Walah. Ki mblekuk ngene. Halah. Mocar macet ngene iki. Kon mocar macet utah kabeh kon ndi ngene iki. Dalan ya Allah. Rutinitas ini bolok. Tiap hari jalannya ya Allah. Parah. Oke dulu jalannya parah bos. Kiranya mosak masih kiranya mosak masih jalannya guys. Jalannya bro parah. Ini jalan dari Kecamatan Tegoan Gubuk menuju Demak, menuju Kabupaten Demak bro. Walah jalannya sengsara. Alah ya Allah Gusti. Ini ora dibangun ini ya. Piye ngene iki dalan iki. Dalan parah. Ora rocot kabeh ngene iki wong meteng ora regel gasik ngene iki. Lah. Ya Allah. Oke, bolok selamat pagi. Ngono wae bos iki dalan. Dalan ora apik.